Selamat datang di channel Marben Jowo, channel tergokil, termatoh, terhee. Jangan lupa subscribe, like, and comment untuk mendukung channel kami agar selalu semangat lagi buat videonya. Tancap! Belanja. Anjok rono amene panas-panas rene sing pemasak opo piye ngomong kita. Sesusume corona pola sak pola metu sak metu kudu nggo masker. Nek gak nggo masker dicekel polisi. Belanja. Aduh, kebelet tuh ngiseng aku. Belanja kok malah aku tuh ngiseng. Piye ki engko nek bakal belanjane liwat. Lah. Aduh, belanja malah aku tuh ngiseng engko. Aduh. Belanja. Belanja sampai liwat. Ya pale, entah ini pale. Apa belanja guys lah. Pale, entah ini pale. Apa tadi si sopan dia ya kayak pedes kok. Lah. Pale, entah ini aku belanja. Dungan ngisor kok sia-sia Ngiseng dia emang kebelet. Aktivitas ngising yang bulan-bulan mangan ngono. Laginya. Ngapain? Ya, nang bojoku lanjut masane ya aneh-aneh ya roh dhewe. Ngusum corona jalukane mangan ya aneh-aneh. Karep kok tak dulang teri ora gelem ra mentolo aku. Wah, bongkotan kono bojoke rewel kaya ngono iki. Wong aku wis kadung sayang. Iki apa wae iki belanjane? Gotri enek iki. Masa sing grotri. Kilo wortel wong tak ngesop aku. Di. Oke. Kilo wortel iki apa kuwi? Wortel iki lho siji. 250. Wong biasane 150-an kok iso sing kaya kowe. Bolo dhewe 300 wis. Lah kok malah larang. Ora malah mundhek, malah meden iki lho. Lagi apa-apa mundhek ngono lho. Gambarem iki lho. Apa kuwi? Diwaca to. Tato. Gambare. Burek. Lho. Matamu wedai iki. Nyel. Jagung ki yo. Iki piro iki sita iki? Di 20.000 iki. Engko yang mbek ditir jagung nek ngono apa kok iso lah. Sita 20, berarti ki loro ki piro iki? Loro 50 to.
Iki piro demang iki lho sing ngene ginyo dadi bakul kok iso leh. 150 wis 150 iki ambek iki wis. Piro? 100. Ya 300 to ya sing kaya kowe pale sing kaya kowe lah. Golek-golek ngidul kono lho. Lah kotange bojonem tapi mbok tawir Masker ngono. ini usune corona saiki kudu nggo masker. Lah masker kok ngene iki lho sing kaya kowe. Police. Nah, ya ngono nomor 2. Polisi tulisannya police sing kaya kowe. Mobil-mobil Jawa ya sini iki. Apa iki? Ginyo. Anto belum enggak? Dulu ngenyek lho, lho. Belum Ki piro ki long telo ki? Alum kabeh ngene kaya ora inem. iki wis dingin banget tang dinonan ki lagi. Lho kok alum kabeh to pale? Mau kaya ora inem iki. Sume corona iki golek opo-opoan. Lho mentelung lho kaya ngen mentelung lho kaya ngenem. Mentelung ngrasa ngatik blas ki lho. Pale. Piye. Dia kenal Dik Putri to. Putri ka lho. Iya. Wong bojone ning luar negeri lho, senengane metu bendino. Mesok sampe ngono ku. Dadi kan dene metune mbek om-om nggo mobil, tumpak mobil kok. Raro. Lho bojone nusang jungkir ning luar negeri, lho dheke malah senengane metu. Blok apa bocah sing kaya ngono kuwi. Yo nyawane kok yo betah sing kaya. Lah aku dhewe gawuk nyawane kok betah ning jero awake. Wes karo bojone bangun omah. Omah. Bangun omah, sawah yo wis akeh. Lah gelang lho sakmene sampean. Rantai apa somo? Gelang emas to, tapi dinane ya tak kandhani we. Iya. Aku ketok lho ya paling sing tak kandhani. Dinane pas aku warisan mbek Putri, kowe roh gelange kan ngerantep. Aku ya wedet ngene, tak dilet kakak itu ngene. Lah kok emasnya lo ilang? Jadi gak asli berarti. Ya ora asli to Mamas kok iso. Iya. Entah kayak itu ngene lo ilang kayak itu gelange. Mambu kuwi orang Mamas kok kuwi roh dhewe. Putri iki panggane metu mbek ommu. Aku dhewe gelo sampean. Aku di bojo kaya ngene iki ya tak timpal tenan. Kakak pitik nah. Iyo tumoro. Romo. Putri wi. Lah kalau teko tenan kalau Putri. Kalau delok kae pacane. Nek ape blonjo gelange dicoplok kabeh. Nek aku nek wayah arisan ngono nek ape pamer-pamer tok. Gelange ditok sakmene. Nek ape blonjo to mbah-mbah dhek ra gelem rawani nggawa gelang. Wedi nek gelange luntur Mas e. Wong Mamas kok. Jam piro wong rene sing do teko idone endi to ya? Paling yo cek padha kelone diceluki nang. Aduh. Aku pengen gendang kok sampe jebol. Larang ngono ya rada metu kok iso. Ini Mamat Prono kayak yang ngono sing kaya kowe iki. Lah. Jeng Putri. Cantik tenan jeneng. Lho, kadhe mang kula niki nggih blonjo sayu, blonjo wortel niki lho bojo kula ya cerewet ora pernah jelukane aneh-aneh. Kok mang kok isek larang gibah bareng. Yo Ki enek apa ae paling? Sembarang kalau ya enek ini kene golek opo wis. Yo kabeh. Boleh kalau sapa? bojone njeluk apa? Njeluk blonjo apa kok iso? Bojone luar negeri. Yo lali aku. Lali to, Pak. Iki kalau buku kalau mbora kalau njaluk apa wong ape metu kalau dijak kanca-kancaku jeng dijak mejeng. Mejeng. Lah gelange ora digawe to gelange Mbak Putri. Ya saiki nggo iku apa kalung iki wis regane ngalang-alang sing gelang sakmene. Lah iki kalung apa niku jenenge? Iki berlian. Brilian. Pistol berlian dor. Gempar iki. Iki sing lagi viral. Lah bojonem ning luar negeri yo sang jungkir kaya ngono kok wis ditukokno apa-apa kowe. Nek ento bojoku kae lah oleh apa-apa kae winter rek kon golek duit. Apa jejer. Jarang jagung iki. Apa iki? Deter jagung Pelas, kuwi. pelas. Pelas. Yo kuwi to. Gedimen kaya nggone seseorang. Ngono ki lho ngono ki. Seseorang apa to? Mbak Putri, bojone sampean gak iso mono tapi kok seseorang. Lah yo maksudnya bojoku. Kok seseorang ki lho.
Neng di tukang blonjo bisa isu-isu wis ning kene. Blonjo nyapu sik. Rusoe. Belanja. Kekae opo blonjone? Jeng, tak omong. Piye jeng piye? Iki lho, apa bojone Dik Maya apa lho, Jeng? Iya bojone. Iki lho jarene selingkuh saiki. Iya tomoro. Iya. Lah ngero Dik Maya buluk dekil kaya ngono kok. Lah nene mah ora gelem macak cah kuwi. Ngono bojone Kon betah. kon betah ki lho. Dene pengen betah ki yo bojo yo. Neneng mah dhewe kudune macak. Bojone paling wedi, Jeng. Nek bengi paling dikerakut. Kerakut ya kerowak gegere bojone. Ya krowak tenan lho wong Dik Maya ya. Dik nane ki buluk nentak kandhani kowe. Wong saiki lho putih nggo pedak pemutih. Nggo pemutih wajahe kuwi. Iya. Heeh. Ludok ki ndase. Pedak Cina lho putih lho. Tangane ireng, bulune ireng kok. Ya yo saiki putih, dia emang percantik diri. Lah kok saiki konaan to, Jeng? Apa wi dia iki lho malah golek brondo. Maya ki yo ngono, Jen. Nek biyen di bojo gantenge kaya ngono yo ora gelem di rumah tenanan ning mah. Bores ra gelem wedekan, ra gelem apa. Wedekan. Lah iya, aneh piye temen. ngono ki. Nang bojone ya. Kuwi kan bojone, kuwi kan kancane bojoku mergawe ta Pak Le. Dewi ra dhewe to jeri bojone iki ya. Tak kandhani kowe tak kandhani jeng ya. Wong bojone kuwi gak betah perkarane apa? Anggere ning mar atau dikek jatah. Ora gelem masak merongos ngono kae. Ya mah isen Jeng nek Lah dibuka iya. ngetel ireng. Lah nek metu-metu tok ngono kae lho wedekan ra kaprah bengesan. Nek ning mah welek kandhani we. Aku iki golek brondong. Iyuh tumoro. Aku golek kangkung iki lho Jeng apa enek kancane bojoku jere teko luar negeri. Luar negeri. Senengane tumis kangkung. Luar negeri kok senengane kangkung mosok kono enek kangkung. Lah bojone kancane bojone kok iso dolan rene iki lho piye to, Jeng? Yo bojoku titip barang ngono lho Jeng ceritane. Iki pironan? Piro to palewi? 150 iki. 150. Kok larang men? Wong aku tuku kae 200 kok. Saiki usume corona iki yo angel bae apa-apa ngene iki. Iki apa kok koyo bom nuklir iki? Kuwi lumbu Jeng kuwi. Gajangan kuwi. Iki lho Jeng nek ape masak sop. Sop buntut. Anak sing seret-seret iku naan. Seret-seret Nek iki. dikek duduhi lunyu. Sop buntute dijiwi ngono kae. Sop buntut piye ta Pak? Buntutem ta piye sing buntut ning ngarep kuwi, maju kuwi. Enak sambele ya. Ya, Iya ta Ra? Ya enak kuwi nggo campur sambel. gir ngono ya seger. Gir. Wis tomate aku njaluk tomate loro ae. Jaluk to. Yo matur Kebetulan yo njaluk. Jeng lho yo kancane iki yo ditraktir wong aku ki yo kok blonjo iki tok lho Jeng. Iki mbok apa iki? Sutai matamu kok golek wortel bering. Lah bojoku ki yo tak telawahi corona niki ra ndek duit apa-apa yo. Kor tak blonjo iki tok ora gelem kae blonjo kok. Sak ini. Kok nel Iki bojo sing gendang kayak iki lho. Le. Selarang iki yang sampe niki. Pindangnya nek dikak balik pindang. Bidang entek rong kel ki mang. Iya. Lho. Ya malah ditutup Iya. bakal gendeng. Nang lagi dhewe kan. Iya Jeng. Enak di mana? Enek dik main lho delok to glowinge mudahan glowing. Tenang dicet. Delok kayak glowinge dik mayane Tenang to. dicet. Wede wajahe delok ndak putih, nggo pemutih kuwi ngono kandhane kowe. Iya. Wis meneng-meneng wis. Kalau Jeng dik Maya Jeng kalau. Le, blonjo le. Dik Maya. Mbak Laura. Iya Mbak Laura to lho, Mbak Laura. Mbak Putri. Mas Boy. Boy. Kowe kok ceklane kok rombong iki lho. Boy kok ngetel. Lah iya. Kowe iki nggo ninja sing kaya kowe. Iya kok ada rasa. Ngono kok rasane wong rasane sopo ta? Yo ora to Jeng wong ngene iki yo wong apik anggone apa ngrasani wong. Pengiten ngarep apik, budi elek. Ngiling-ngiling ya. Rasane enak tonggo sebelah kalau Tonggo sebelah kalau wah. selingkuh. Aneh-aneh. Lah kok wajahe sampean kok mbek glowing ngono Jeng. Nyili ya.
Nganggo perawatan apa to? Nganggo perawatan saiki apa? Luluran to piye sampean? Apa nggo pemutih koyo Sontek mati, sontek putih paling. Iya jeng, sontek putih ini. Yo ngomong ae. Jadi nang belanja kono jeng aku ya pemilih-milih kok. Dijual to. Terapi masak apa to? Jeng, Jangan asem. jangan asem. Lho ngerain iki wis asem kok apa? Jangan asem giring. Ember. Jangan sop ini sih lho. Jangan asem gak nganggo jagung ya ra. Jeng Piro iki? Piro emang? Lah iki piye to pale? Lah aku lali ya. Tudulan. Iki piro iki Mang? 250. Ya 250. Jangan asem kok nganggo jagung. Jangan mener je. Wis yo ngono metelem yo bayem je. Ora apa-apa. Iki piro? Jangan mener iki. Siji kok 250 itu iki. Kan bakal kok mbok beda iki lho. Regane piro? 250. Siji. Lah iki piye to pale? Kandani jere muda jeng. Gara-gara enek iki lho pandemi. Wong ngene pandemi kok ya dibunuh kabeh. Lu dia matos sih. Matos. Repes 1000. Hitam larang. Sum-sume pandemi ngene iki sepopo larang lho. Yo ono. Lah iki piro iki buncis to? Kacang iki kacang sembunyi. Kacang kok ngene. Kacang sembunyi iki yo ora ngene to. Pale sing kok. Ya ketok ora. Yo ketok. Ora to iki ning jero jenenge kacang sembunyi. Sotom piye? Kacangnya sembunyi. Kacangmu sing sembunyi. Ngene iki aku ya wis enam bobot neh to jeng wetengku delok to ngene iki. Ternak Berarti enak mana neh. Yo anu jeng wong sedina ya ora ana ping 7 kok ambek bojoku. Tak layani bojoke seneng ra kaprak Seneng dene apa? aku. Buru. Baru bejodot kabeh. Yo Engko jeng putri itu duwe akeh tapi yo delok iki bojone ning Saudi ning ndi ning luar negeri ning Jepang to ning Korea kuwi orang di anak. Saiki dhewe enak omong wis nom. Jadi iso hunting ambek temen-temen ngajak shopping, ngajak ning ndi ora kono anak-anak. Penting iki apa to jeng aku ya ora cetha ngono. Yo foto-foto, jeng foto. Lah iya kok awakmu kok yo ijek pancet ajek ngono wae urung tau kedemek kuwi. Yo wis to jeng bojone. Ya, tapi kan jarang bojone yo ning luar negeri. le. Tapi yo bojone luar tapi yo pra apa jeng? Ora jenggang. Belanja. Di nanti celeng ngomong. Yang cilik itu apa? Congor kok dicekol ning kuping. Belanja. Ngono lho. Tak ilangi nyelok pale apa sing koyo. Saimin. Iya kayak kabeh. Saimen ya roh dhewe to. Meteng saya. Ora, Saimin ini lanang. ini lanang sing di bojone menggawe ning mah mek apa wae roh dhewe to jeng. Kok ndelok TV, main HP tok WhatsAppan. Dia Wong wedi ambek bojone to. Lah wong mak kandhani iki Saimin ndak kuru ireng. halah bahateni cak kuwi. Awake keluar koyo ra nek gisine dibin koyo kurang miok Saimen kuwi. Iki karek bojone jeng karek sing wedok apa-apa sing tawase gendel-gendel wedhus iki. Lah ngene iki lho. Dikawar bareng karo yungane kok malah anake ditinggal nang omah. Wong anake cilik-cilik kok ditinggal nang omah ki piye to? Yungane iki. Terus anakmu kok tinggal ki lho piye to kok iso. Iki lho nek dimi yo ngono anake di rumah sing ape. Kok kaya kudu melok mie ben lemu. Besok nanti anaknya jadi tinggal. Ketika kawar ki mlaku bareng ya ditinggal. Malah anaknya ditinggal. Yo anaknya dimi sing apik. Meneng ae. Coba. Meneng ae gini to anaknya mik to. Coba yo nek besok. Ini ki buke njaluk masak apa kok mama ning omah kae. Tarung kok enek bakal blonjo wis an. Blonjo sik aku. Ini kene wae ya, tak patoki ini kene. Nih. Besok tak patoki ini kene. Tak blonjo sik. Segene mama toko makan tadi sarapan.
Lah iya karo bojone iki lho diploro tandeni masak yo saimen, blonjo yo saimen karo Bojone mah mau apa ngono? bojone iki kur ndelok TV karo WhatsAppan kandhani iki dalah Lah bojone. ngono ora kon kendat tak kayak Lah yo bojone yang saimen ki lho wedi karo bojone. Sosis suami takut istri tandeni. Wong saiki engko sedelong karo blonjo yamin iki. Masa sing blonjo Saimen tak kandhani wae. pengetem bojone iki. Lha bojone saimen iki yo. Bendino ning sawah jeng wero. Milani enak. Iya iya. Mbek peres-peres. Masa sampean rawane bojone? Ora wani ambek bojone wong bendino disentaki ndak urung. Gilingan. Alah. Mudinane raine beriti kampleng bojone beri cakar kene iki lho ireng tak kandhani kowe. Ngeten. Kuwi tak kandhani makane raine ireng yo beriti kampleng bojone, rawaninan mbek bojone. Saya kira kaya ki lho, Wak. Kayangan bojone kayangan. Di Maya iki Tinggal metu terus. Waduh wae. Bojoku nang omah rewel. Travel village jeng. Lah kalau Saimin teko kalau delok kae. Blonjo kalau penan. Meneng-meneng ciru Saimin. Iya. Mas Saimin. Mas Saimin, gelek apa, Mas? Beli. Blonjo Mas Saimin. Tawasi kok blonjonane selebeh kabeh. Yang piye to Mas Masa Saimin? kowe wis Blonjo iki sing apik rasa dimuk-muk kaya ngene. selayu kabeh kok. Bejemel ki wis ra iso ngateng. Katoke kok urung blonjo dipilahi kok tanggane sing dipilahi wis eneng 87 tak rungono kono. Lha ki sing dibab apa to bule? Lah iya jenenge lambe-lambe wedok ya ngene kita Mas Saimin. Blonjo teko blonjo rasa dimuk diloke alum kabeh iki lho. Terus kok ono. Nek blonjo dhewe bojone nang ndi, Lek? Juku ki penyanyi karaoke, tak kon ceklan sambok kaya nang omah ning kamar. Sambok. Bedino pakane tomat ini lho, jeng. Ngerek ae no. Receh sih nek nyanyi ben penak. Penting karo capare kan ben kuat. Mas ini ki karaokean bojoku ning kamar tak kon karaoke. Iya ambek dolanan HP ngono kae bojone. Karaoke ini beda. Karaoke beda. Ya layak kok sampean terus sing dikon karaoke. Ya Mas Saimin ya. Yang gerbengi wi karaokean tega mbek bojone. Bu wis aku blonjo cukup iki wae. Ya wis Mas Saimin ya kan. Aku ngesao tanggane sing gauman kowe selebek kabeh sesuk. Mas Saimin. Blonjo iki marah dipethel aja dimuk-muk bangetan. Ya wis. Ora bayar sing koyo kowe. Yo maaf to pale aku kilap. Iki dadine pira kabeh? Wis aku ora butuh dhuwit ngene iki. Kok keringan kabeh ngene iki makane kok Kan ben kono rame. Yo iki go pisan. Ya Allah pale matur suwun wale ya. Ya wis. Lah piye ta Pak? Ya wong blonjo ora Jare mbok larang kayak duit sembarang. Aku ngene iki golek seneng kok aku ora pate butuh dhuwit ngene iki. Lha gaya nem kok tangem iki lho selasa ngecek nyo. Tange bojone meh Jimet. kaya Lady Gaga jere. Lagi mau iso kayak duit malahan. Aku ngene iki ora pate butuh dhuwit kur ngitir-ngitir ngene iki golek seneng aku mburu seneng ngene iki angel rasa. Iya tenan tapi ya tenan. Gratis kabeh berarti. Gratis. Bukan kabeh wis ora apa-apa. Iya wis matur suwun ya Pak ya. Ya wis. Le, itu lho ta Saimin kae lunjo dhewe. Jirine bojone ning karaokean wujude ya ora tau metu. Piye apa ta? Mbak? HP-nan delok TV. Ya yo Jare ngono. bojone ning kamar. Berarti karaokeane ning kamar ambek Saimin. Ngono sih. Tangane kok. Bojone Ya iki apa jere? wah negeri mbok susune mbok. Terus atus piye to? Ora tau diutik kok iki atus pun koyo kowe. Tinta. Ya wis nek kali ya wis aku wis Bonjo kita berarti gratis ki ya. Tuh kabeh. Ya wis matur suwun malah ya. Heeh. Tuh apa iki? Delok kae Mbak Laura. Awake koyo tuglan taek. Ngetem. Teko ngarep dhewe mulai dhewe ngrasani wong. Paling nomah yo drum ngono ya. Iya, wong lemoso karek. Duwe Ora wani ambek dhek. Lemoso to duwe anak wis setahun duwe nasib tok. Setahun duwe anak nasib tok. Setahun. Ndek yo mbok dipakani dedek. Silet. Simpen Pak. Kok aneh-aneh. Mlungsungi Wis eno aku iki wis.
Wis mulai. Aku iki yo ape. Rasani wong ae. Apa metu Rasane iki yo. disone. Dijak sopeng kancaku yo wis. Iki Iki kerupuk gedisan. yo suwun. Pak-pakan rapat butuh duit ngene. Wis blonjo randang mak cak di makmu wis. Kumpulan wedok sing ngombe du sotok. Wong mamas kok. Eh.